Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya tinuntun dening sabdo-sabdo dalem lan bangun gesang ingkang sae lan becik ngawuhake kasaenan tumraping gesang pasrawungan. Ngetingalake kados pundi Gusti ingkang tansah tresnani lan penuh ing welas asih dumateng umat manungsa. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu limrah ingkang kaping 26 lan dinten menika ugi dados minggu pungkasan ing wulan September. Mugi-mugi kula panjenengan sami sansaya saged bangun gesang sae kanthi nindakake menapa sing sederhana, sing prasaja, mboten usah muluk-muluk anggenipun ngetingalake kasenan dalem Gusti. Wawasan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi kula panjenengan kaajak dening Gusti supados tegas kangge tumindak becik lan nilar sedaya ingkang awon. Tumindak becik boten kedah sing gedhe, sing populer, sing wah, ananging tumindak becik marang sesami lan marang diri pribadi menika lumantar babab sing sederhana, sing cilik-cilik, sing enteng-enteng, boten kedah kanthi biaya sing gedhe. Awit lumantar kasainan ingkang alit yen kula panjenengan tindakake kanthi setya menika estu saged dados paseksen menggaing kasainan dalem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjuk ing asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 9 ayat 38 ngantos dumugi 23, kalajengaken ayat 29, kalajengaken malih ayat 27 ngantos dumugi 28. Nalika samono Yohanes matur marang Gusti Yesus, Gusti, kula sami sumerep tiang nundung setan atas asma dalem, mongko tiang menika mboten tumut kula sak kanca. Nanging Gusti paring wangsulan, aja kok larang, awit wong sing gawe pangeram-eram atas asmaku ora bakal enggal-enggal gumampang ngolo-olo aku. Jer sing sapa ora mungsuh kowe iku melu kowe, sebab sing sapa aweh ngombe banyu secangkir atas asmaku margo kowe muridi Sang Kristus sanyoto kandaku, wong mau ora bakal sepi ing ganjaran. Yen tanganmu marai kowe dosa ketoen, alu wong buntung mlebu ing urip tinimbang ganep tangane.
nanging mlebu ing genining naraka sing ora bakal sirep. Yen mripatmu marai kowe dosa, cukilan, aluweng pece mlebu ing kratoning Allah tinimbang wutuh mripate nanging dicemplungake ing genining naraka. Awit kabeh bakal dibumboni nganggo geni. Uyah mono becik, nanging yen ilang asine apa sing arep kanggo bumbu. Kowe dipodo kanggonan uyah atimu lan uripmu sing rukun. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karono sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, lumantar pamudutan pirsa Yohanes ingkang asung paseksen bilih wonten tiyang sing sanes kanca menika damel pangiram-iram atas asma dalem Gusti, ateges tumindak becik atas asma dalem Gusti, tumraping Yohanes menika aneh lan dereng saged tinampi. Ning tumraping Gusti Yesus tumindak becik ingkang dipun caosaken dening tiyang menika ngetingalake kasaenaning Allah tumraping sesami. Mbok sanes kanca, mbok sanes golongan. Nah menika pitedah ingkang sepisanan kangge kula panjenengan, bilih tumindak becik menika mboten mawang kanca utawi mungsuh, mboten mawang agama A utawi B. Awit tumindak becik ingkang dipun lampahi kanthi tulus ikhlas menika ngetingalake kasaenaning Allah tumraping sesami. Ingkang kaping kalih, tumindak becik mboten kedah sing gedhe sing bisa migunani tumrap kathah tiyang. Gusti Yesus kala wau ngandika, sing sapa aweh ngombe banyu secangkir atas asmaku marga kowe muride Sang Kristus, saknyata kandhaku wong mau ora bakal sepi ing ganjaran. Tumindak becik dipun gambaraken dening Gusti Yesus kanthi weweh wedang secangkir utawi ngombe secangkir. Nah menika sampun tumindak becik lan asung ganjaran tumrap tiyang sing aweh ngombe secangkir kala wau. Lan kula kinten menika sampun dados adat kebiasaan wiwit rumiyin simbah-simbah tumraping kathah tiyang sing rawuh wonten ing griyanipun mesti raketung ngombe secangkir dicaosi. Awit tumraping simbah-simbah rumiyin wedang menika ngawe kadang mbangun kabecikan kanggo ngawuhake paseduluran. Mila saora-orane yen kula panjenengan mertamu utawi nampi tamu, wedang menika mesti dicaosi. Wedang menika mesti wonten yen dilalah pas pasaran ana seneke. Menika dados pitedah tumraping kula panjenengan bilih tumindak becik menika bakal ngasilake ganjaran tumraping kula panjenengan pribadi. Lan ingkang kaping 3, Gusti ugi paring pitedah supados murid-murid dalem nggadahi ketegasan tumraping kasainan. Luwih becik rumangsa buntung tangani PC meripati, ananging bisa tansah tumindak becik tinimbang duweni tangan sing ganep mripat sing sampurna ning malah tumindak sing ala. Mila piranganing badan menika nggih kedah kula panjenengan ajak kangge srana mbangun kasainan. Nek tangane gratil, tangane entengan, apa meneh kanggo tumindak kasar? Nah menika tumraping Gusti Yesus mboten dikersakake. Awit apa-apa nggih yen kula panjenengan limbang-limbang, tangan menika iso dadi berkah ning ya iso dadi kutuk. Tangan iso nggo tumindak becik, iso nggo tumindak ala. Semanten ugi mripat kuping,
tutuk lan sanes-sanesipun gumantung kados pundi kula panjenengan nggadahi ketegasan supados setya tumindak becik. Mugi-mugi sabdo dalem Gusti meh rampung wulan September estu nuntun kula panjenengan sami lan dados sangu anggenipun kula panjenengan tansah tumindak becik mring sesami. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.